Oke Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bolo. Masih bersama Mas Tovlog Bolo. Hari ini warga-warga pada pada masak-masak bolo. Masak-masak ikannya ambek bolo. Jangan lupa like, comment, and subscribe bolo. Iki bolo. Oh. Acaranya malam ini Mas To iki bolo, makan-makan bolo. Sama warga kampung bolo. Yang ini bolo nih, para menanti bolo. Nah ini orang-orangnya bolo. Oke. Ya bolo, ini bolo daunnya. Kalau buat dulu ada nasi bolo. Nah ini bolo. Udah mateng bolo, ikannya bolo. Ini tahu kan cinta ini kok. Ini ngem. Cinta ini bonjat dulu. Akhirnya aku darah apa? ana banyune ora iki. Aku saiki. Ana banyune kok. Nana. Kalau centong. Urut. Bisa ya? Urut. Sik. Bolo wis mateng wae bolo. Iki mulai mengalir. Banyu utang kok iki lho. Ono suntak ngene lho. Banyu utang kok iki lho. Iya banyu. Wah segone bolo. Kebul-kebul bos gone bolo. Ngene kok ora war kowe nek bengi bolo. Gizi tinggi tenan iki bolo. Oh no. Asin sob. Ayo baso, Itu lho baso. Ini iki lho. Itu lho. Segone kebul-kebul bolo. Sibuk to, mong to. Segon didang bolo, wis mateng bolo. Akhirnya sibuk. Apa ora kuat tuku ditotel-totel. Mono ya iso masuk. Wih. Sebar. Bolo ya disok bolo lho, wis bolo. Iki jenenge lipet malam-malam yang iki bolo. Lewat malam-malam. Nah, Kira kok nyuta. Iya, aku dak yo. Nangro. Aku ora bisa kok. Cocok apa ora? Bayaran nek lali wong wis. Nggih kene pen enak, Gun. Kelalian. ora lali kebalane dhewe ra mungkin ta. Lah iki pen laline kok. Yo pen laline. Tak lerno ben adem ya. Oh bolo. Wah, mantap segane. Oh bolo. Kayak lega wong digawe. Lho basa mandi. Ora gelem. Ora piye. Oh, do bolo. Sik bolo. Pangane gajah. Lha yo kok empuk. Cukup semeneh ya bolo. Tutup sik bolo. Mas To pemang dhisik bolo. Oke.